Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pisawan ingkang kinurmatan. Kula Muhammad Mahyudin badhe ngaturaken pawartos wigati ing dinten punika. Wonten Lombok Timur ing Pasar Umum Bringgobaya sampun kalampahan kebakaran ing dinten Senen sonten 17 sekawan 2026 ngantos wekdal punika ganti kasih dereng saged dipundamekaken. Muhammad Fairoji Taufik salah setunggaling warga ingkang mapan wonten ing ngriku nerangaken bilih kebakaran pasar punika kadosan kirang langkung pukul 18.30 WITA. Kathahipun sumber geni wonten ing perangan jero pasar lan lajeng nyebar dumugi perangan ngajeng pasar. Kula sampun wonten ing lokasi nalika kebakaran. Kinten-kinten wekdal magrib kula ninggali bilih genining sampun ageng wonten ing pangerangan tengah pasar lan lajeng nyebar dumugi perangan ngajeng pasar-pasar. Magetan panggantipun Paroji nalika dipunhubungi. Miturut penjelasanipun Paroji, lapak-lapak para pedagang ingkang kanthi damel saking kayu dados sababipun geni kanthi gampil nyebar ngantos samenika para petugas pemadam kebakaran taksi Bupati supados saged ndaleni lan pemadam geni punika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.